sapapa pasa akaranang kusala upasampada sacito paryoda panang etang budanang sasanang janganlah berbuat jahat, perbanyak perbuatan baik, sucikan hati dan pikiran. Inilah ajaran para Buddha. Para Buddha mengajarkan 10 cara untuk melakukan perbuatan baik atau yang disebut dengan dasa punya kiriawatu. 1 di antara 10 punya kiriawatu itu adalah dhamma desana atau dhamma desanya punya kiriawatu, yang artinya suka menyebarkan dan menerangkan dharma adalah salah satu cara untuk melakukan perbuatan baik atau kebajikan. Dalam pagelaran wayang dhamma, wayang golek Malangan ini, Sanggar Seni Dharma Budaya akan membuat cerita tentang dhamma desanya punya kiriawatu. Terima kasih.
sore opo pada rembolane opo jembar kawangane Pak Kombor. Ya. Ojo nyeluk Pak Kombor. Lah terus kula niki manggil jenengan niku napa Pak Kombor biasa niki kula panggil Pak Kombor ngoten kok. Ngerti yo. Ilmu ku ki wis kebak. Wis ora pantes maneh awakmu iku Pak Sukir. Nyeluk aku mbar-mbor langke kula niki kedahe nek ni nyeluk panjenengan iku kedahe napa wong nggih kula teluk Pak Kombor ilmuku iki wis kebak olehku golek ilmu kanggo menghayati mengerti tentang dharma tentang Buddha dharma iki wis mubeng ora mung nasional ning sampai internasional lah kok ya jadi teluk Kombor rai barbor kula niki mung tanglet ten panjenengan Pak Kombor. Kedahe kula niki nyeluk jenengan niki nopo? Mestine awakmu iki nyeluk aku iki kudu Rama Sukombor. Lho, kok malah guyu kon kir? Nggih. Lelek nek pinanggih kula niku nek Rama niku nggih pandhita. Lah nyuwun sewu panjenengan Rama Sukombor. Nggih, Rama Sukombor. Rama Sukombor, kula apalaken Rama Sukombor. Rama Sukombor. Kok malah digawe wadanan ngono? Ngerti kowe? Aku iki olehku golek ilmu untuk bisa mengerti tentang Buddha Dhamma. Kabeh di ning kono ana seminar tak eloki, ning kono ana ceramah Dhamma tak eloki, ana diskusi Dhamma tak eloki. Apa maneh lek sing ceramah sing dadi pemateri kono Bante Dhamma Wijaya ning endi tak kejar aku kudu teko. Dadi lek ilmu tentang Buddha Dhamma wis kebek ana ing kene. Ya wis kelase ngono setingkat luwih ndek titik timbangane Bante lah. Ah iki Rama Sukombor. Aja guyu maneh. Ngapunten, Rama Sukombor, Rama Sukombor nggih. Kowe arep nanti. Nah, kula niki wong pegaweane petani nggih badhe ten Tegil to. Nah. Ngene. Awakmu ning Tegal arep lapo? Lah nggih badhe panen kopi. Lah terus iku kok kowe nggawa arit bareng kuwi nggo apa? Duh. Lah mengke lekne ten Tegal niku nggih lekne wonten gedang kula babat, gedang wonten suket sing jembrung nggih kula babat. Dile mengko petani. Aku pesen nang kowe kir. Pesen napa? Napa badhe pesen gedang nene panen kula terang ketenengan iki bab dhamma aja digeguyon iki lho. Nggih kula niki namung tanglet panjenengan badhe pesen napa? Rama Sukombor.
wedi klintu kula ni. Ngerti kowe apa gunane nek wong petani iku ya nggawa pacul, nggawa arit. Nggih damel ngarit, nggih damel macul. Ya. Iku sing tak peseni, aja sampe lek kowe nggawa gaman, nggawa arit iku kok gawe bacok-bacok sing akhire iso mateni kewan. Nah nek kewane ganggu kula nggih kula tiles mawon, kula dep mawon kalian. Lah iku ora oleh kir. Ya apa jenenge kewan iku ya makhluk hidup ora oleh dipateni. Kowe lak ya wong Buddha to nggih. Kula niki lekne napa niku kebaktian rutin kok malam Minggu. Malah Rama Sukombor niki kadose jarang wonten ten wihara lekne malam Minggu. Rupine keliling terus. Iya, iki mergo aku iki ngilmu kir. Mula lek ilmu wis kebek teko aku ngene kudune kudu tak paringno tak ceramahno. Nah, kowe iki salah sijine wong sing kudu tak ceramahi ning kene. Lho, nanging kula niki badhe ten Tegal ceramahi ben mawon lek ten malam Minggu ten gone wihara. Wis jenenge dhamma iku di nikmati isuk apik, awan apik, sore apik, bengi apik. Artine saiki yo kenek apik ben malam Senin apik, malam Minggu yo padha apike. Ngono lho kir. Jadi lek tak kei dhamma iku aja tambah kon sing ceramah tapi rungokno sek kon memiliki pengertian dhamma sing padha karo aku setingkat luwih titik. Luwih ndek titik timbangane bante. Lah, ngono lho kir. Aja mbok tambah aku mbok cerai. Nggih lah, tapi kula niki lho badhe ten Tegal. Wis, ngene kir. Apa jenenge wong Buddha iku kudu laksanakno Pancasila. Kowe ngerti ora kir? Nggih, ngertos kula lek nek ten wihara niku nggih. Ki hafal sing anu niku to panati pata weramani sikapadang samadyani sak pinunggalane niku to ngantos surameraya majapamadatana weramani sikapadang samadyami. Nah niku to, nah iku wis bener ning kon ngerti ora artine iku kabeh. Nggih ngertos titik-titik apa sing nomor siji apa. Nggih, lek nek panatipata, nah is kowe kesuwen kir. Nomor siji, jenenge menungso, jenenge umat Buddha iku jeneng sing Pancasila iku yo panceri. Hal sing dasar sing kudu dijalani oleh umat Buddha yo Pancasila iku. Iku dasare sila. Lek umat Buddha orang ngerti tentang Pancasila, orang nyal jalano Pancasila, iku umat Buddha sing ora bener. Mek limo kir. Sing nomor siji, aku bertekad untuk melatih diri menghindari pembunuhan makhluk hidup. Nah, makhluk hidup iku mau kir. Makanya membunuh makhluk hidup iku ora oleh kir, apapun alasannya. Nah, lalek nih kula niku wong jenenge petani kula niki. Kadang-kadang sawah kula niku ten kathah werengi. Lah wereng niku nggih penyakit. Lek nek mboten kula basmi wereng niku nggih mboten panen lah. Terus dos pundi? Nah iki. Iki sing kudu diberikan pengertian sing benar marang konkir. Ya apa jenenge segala apa yang kita lakukan iku ono karmane dhewe-dhewe kir. Lho, nggih karma. Nggih kula ngertos karma. Nah. Mula saumpama awakmu arep berantas penyakite parimu sing ana ning sawah.
segala perbuatan itu akan membuat menjadikan karma, karma baik atau karma buruk kalau disertai dengan niat. Langge wong kula lek nek ten saben niku niate ngompres. Ngompres kula niku niate nggih cekne hamane pari kula niku lenyap. Nah. Mula ngene, kandhane kowe iku tak kandhani kir. Supaya sawahmu yo dikompres iyo ning apa sing mbok lakoni iku ora nemen-nemen menjadi perbuatan aku salah karma atau karma buruk. Terus bunti niku teko niat kir. Niat kula lek kon arepe ngompres berangkat teko omah nggawa obat-obatan nggih ngompres ning sawah, niatmu arepe mateni kewan sing ana ning sawah sing ganggu sawahmu, niatmu arep mateni kewan, mateni makhluk hidup sing ana ning sawah, maka itu akan menjadi karma buruk, aku salah karma yang berat. Lah terus kedahe terus pundi? Kudune meskipun kamu mau melakukan pemberantasan hama di sawah, niatmu ojo mbok niati teko omah arepe mateni kewan. Terus kula kedah niat kula nopo? Romo Sukombor, ngapunten. Niatmu kudu kok tetep noning atimu mulai berangkat teko omah, nek awakmu kudu pengen supaya parimu iku panen kanthi apik. Nggih kabeh nggih pengin panene apik, makane kula ngompres niku wau. Cekne hamane ilang. Sing penting niatmu iku aja niat mateni. Apa maneh mbok sertai karo rasa geting, rasa dengki, rasa mangkel karo kewan-kewan sing nempel ana ing parimu. Itu aja. Supaya nek dadi karma ngono ora dadi karma baik. Ora karma sing elek. Nah, ngerti ora kir? Duh, kula niki kok tambah puyeng to Rama. Rama Sukompor. Sakjane kula niki yek napa sih? Kedah yek napa sih? Tuh. Mula ngene wong iku kudu iso netepno awak. Nyambut gawe ya nyambut gawe ning kudu sing bener. Kita selaku umat Buddha iku kudu jalan Pancasila. Ah, iku mau cek sila pertama, sila kedua apa kir? Gini ku wau adinadana iku tegese aku bertekad melatih diri menghindari mengambil barang yang tidak diberikan. Lah artine wong buta iku ora oleh ngentitan, ora oleh nyolongan, ora oleh jupuk barang-barang sing ora diwehni. Masano barang ana nek ngarepmu nek sing duwe ya ana nek ora diparingno nang kon terus langsung kok jupuk iku ora oleh kir. Kudune ngomong dhisik nang gone sing duwe. Itu bagian dari adinadana. Sing nomor 3. Apa nomor 3? Kamisu ngicacara niku lho. Nah, itu tegese aku bertekad melatih diri menghindari perbuatan asusila. Ngerti asusila? Nggih ngertos. Ora oleh kir. Wis lek sing iki ora perlu dijelasno panjang lebar. Mestine kowe wis tuwa wis ngerti.
biasanya arek nom-noman niku ngerti tapi ndak mau tahu. Ini yo kanggo nganu nanggone arek nom-noman kabeh. Ojo sampe nek ngaku dadi wong Buddha iku Pancasila itu ojo mung diapalno ning gone wihara tok, ning kudu dilaksanakno ana ing kehidupan sehari-hari. Sing nomor papat kir. Nomor sekawan iku musyawada. Werawani sikapadang sama diami. Iku tegese aku bertekad melatih diri untuk menghindari ucapan yang tidak benar atau bohong. Ora oleh goroh kir. Ora oleh bohong. Ngomong kudu sing bener. Lek ne goro-goro titik ngoten nggih mboten angsal. Ora oleh kir. Nang kula niki kadang-kadang niku nek ne napa angsal bayaran saking mereman niku. Lek niku kabeh kula kekaken ten nggone mbok ni arek-arek niku. Kulo jenge tumbas rokok mawon angel metune. Nggih kadang-kadang kulo selempetaken 10.000 ngoten ten celana mburi niki. Ditangkleti kalih mbokne. Di oleh preman. Mestine entuk 50 kok mek 40. Nggih kulo ngomong niki wae mek setengah hari tok. Mek dikeki 40, nggih kulo keaken 40. Pada sing 10 kula slemaken ten kesak mriki. Niku kategori goroh napa bohong niku, Rama? Iku tetep bohong, kir. Tetep goroh, tetep ora oleh mestine. Nah, kedahe terus pundi? Ya kudu ngomong ning gone bojomu ngomong sing api-api. Yuk, Nduk, sayang. Sakreh ning aku iki butuh rokok. Bayaranku saiki 50.000, trimon 40 sing 10 tak gawe ini tuku rokok. Ngomong terus terang ngono ae to, kir. Ora usah diumpet-umpeti di ning saku celana kaya kuwe ngono. Ang kula niki lek ne kula paringaken doanten nggih metune malih wangel lho, malih kecut kula ning mboten ngerokok. Nah, sing penting iku dikei penjelasan, dikei pengertian jenenge bojo iku. Oh, ngoten nggih. Ayo. Terus sing nomor gangsal niku terakhir. Sura Meraya Majapamadatana. Nggih niku kadose tegese napa niku sing mboten angsal mabuk niku nggih. Ah, yo. Aku bertekad melatih diri menghindari minuman yang memabukkan yang bisa menghilangkan kesadaran. Ora oleh mabuk. Ngombe, koplo, apa ae sing penting gak oleh mabuk. Panganan, minuman apa ae sing bisa mengurangi kesadaran. Itu ora oleh kir. Jenenge wong Buddha iku kudu ditrapno. Kula lek ne anu niku sering anu mabuk duren. Eten tegel niku kuatah duren Rama Sukombor kathah duren. Kula lah kula niki lek ne duren niku wong ten pahit niki nggene duren nggih. Telu ngoten kula entekaken mabuk niku. Napa mabuke duren niku nggih mboten angsal ngoten niku. Mabuk sing dimaksud di sini mabuk-mabuk yang bisa menghilangkan kesadaran. Lek mabuke mek muntah-muntah tok tapi itu tidak menghilangkan kesadaranmu, kamu tetap sadar. Ya ora apa-apa. Niatmu kan bukan pengin mabuk-mabukan itu. Karena kakean kon mangan duren. Nggih jane ngoten.
Nih, cek sekedap anu kulon iki pun jam pinten iki jenge ten Tegel lho. Niku waduh, paneli kula nggih wayahe anu ngawinaken niku jek tokir. Iki damai iki penting. Iki kon untuk ketemu aku iki ora sembarangan lho. Waktuku iki sering tak pakai untuk seminar, untuk kemana-mana, untuk belajar dhamma. Kon kok mumpung ketemu aku tak kei wawasan dhamma koyo ngene kok kudu kabur ya karepmu piye? Wong kula niki petani wong. Mangke nek malam Minggu lak anu ta di Romo Sukombor mangke ceramah malih ten gone wihara mangke dimirengaken tiang kathah ngonten lho Romo Sukombor ini ki kula lak mboten sios ten Tegel niki lek ne ngrungokaken ceramahe panjenengan ten pinggir lepen niki. Wah iki umat sing gak bener ya ngene iki. Lah wong diberi penjelasan dhamma cek paham tentang dhamma kok malah kudu kabur. Waktuku iki lek ning kene iki gak banyak, Kir. Waktuku iki ku gunakan sering ku pake untuk diskusi dhamma, ceramah dhamma, untuk seminar dhamma di luar-luar sana. Lah ini mumpung saya ini lagi pulang kampung ning kene, kowe ketemu aku ini karma baik, Kir. Nggih ngertos kula niki karma baik. Ning kula niki badhe ten Tegel. Kula mboten saged anu ning ngrumat Tegel niki, Kir. Wis. Oh, niku jane gak genah, Kir. Tak kandhani lek awakmu iku termasuk wong sing paling beruntung ketemu aku kok malah awakmu kudu kabur ae. Ya ngene iki sing jenenge umat sing gak bener anu itu ya ngene iki. Mulane anu wis ora usah nang Tegal ora apa-apa. Sing penting itu anu ya. Pak Kompor. Loh, Pak Sukir. Kok sajae. Awan-awan pun gayeng ten pinggir kali mriki seru sing disampaikan sing didiskusikan apa Pak Sukir Pak Kompor kene iki lho Pak Ban. Lah kula lene Pak Ban iki ngertos niki asli Pak Pandito, Pandito Subandrio. Mergo kula ngertos lene niki pimpinane wihara mriki. Loh. Maksudmu piye to, Kir? Piye? Maksudmu piye? Ngeten Pak Ban. Lang kula niki lak badhe ten Tegel kepanggih kalih Pak Kompor duduk Pak Kompor maneh. Nggih. Kepanggih Romo Sukompor. Nah, iku sing bener. Ya. Ngene Pak Sukir ya. Iki Pak Kompor iki memang umat Buddha ning kene sing paling sregep belajar tentang dhamma. Lah nggih kula ngertos lekne Pak Kompor sepuntene Romo Sukombor niki
senengane sak ben dinten diskusi nderek seminar mriko mriki napa male lekne sing pemateri niku Bante Dhamma Wijaya niku ten pundi-pundi dikejar niku kali Pak Kompor Romo Sukompor niku. Kowe kok bolak-balik lali ya tak degon kok. Sepuntene Pak Ban ngonten niku lho. Niki Pak Ban niki wong nggih Romo Subandrio mergone anu kula teluk Pak Ban nggih mboten muring-muring. Niku kok muring-muringan ngonten sing Pak Ban. Yo sing sabar Pak Sukir yo. Nggih, kula niki nggih sabar sakjane tapi nggih wong jenenge lali niku terus dos pundi. Ngene. Pak Sukir, Pak Kompor, Romo Sukompor, iku lek Pak Ban nyeluk sampean mbar-mbar kok mboten sampean tukari nek kula kok ditukari. Yo niki Romo ni awake dhewe. Romo Subandrio. Beliau ini pimpinan kita di sini. Ya apa? Beliau lebih senior. Lah panjenengan. Yo lek bab dhamma ngono yo 11-12. Tapi karena Pak Ban ini didapuk jadi tetuane ana ing wihara sini. Lah aku ora. Jadi yo wis pokoke wis ta lah jeluken Romo ya ora apa-apa padha ae. Menghargai orang itu lebih baik daripada tidak menghargai. Ngono lho Kir. Nggih. Romo Subandrio ngoten nggih. Iya. Ngene. Pak Kompor, Pak Sukir, memang untuk memberikan pengertian dhamma itu memang dianjurkan kepada siapa saja. Kalau kita punya pengertian dhamma, itu memang kita diwajibkan untuk memberikan dhamma desana kepada orang lain. Apa yang dilakukan oleh Pak Kompor kepada Pak Sukir bener ning ora bener lho kok mboten bener ya napa to Romo Pandya oh ngono kok cek takok e sing gak bener niku jenengan kekei ceramah kula ten pinggir kali niki. Lah iki Sukir ngerti Pak Kompor. Masalah ngenten Pak Ban. Kula niki kan sibuk mencari dhamma kesana kemari. Ketepaan niki iki cuti pulang. Untuk ketemu dengan saya ini kan sulit. Nah, Sukir ini mumpung ketemu kali kula ten mriki. Jadwal kula niki padet. Mumpung ketemu ten mriki nggih kula kei ceramah ten mriki. Lak niku pun leres ah. Iya, iku bener leres ning ora bener. Lho terus mboten bener iki terus pundi? Mestine Pak Kompor ning wihara Baraan Buddha Bumika itu dek situ kan ada perkumpulan-perkumpulannya. Nek malam minggu juga ada kebaktian untuk bapak-bapak. Kemudian malam Rebo ono anjang sana dari rumah ke rumah. Kemudian malam Sabtu ada perkumpulannya anak-anak muda Patria, ada perkumpulannya ibu-ibu Wandani. Mestinya ketika kumpulan-perkumpulan itu nek Pak Kompor pengin memberikan materi ke sana, memberikan dhamma di sana ke sana, itulah tempatnya Pak Kompor. Jangan di pinggir kali seperti ini, apalagi mengganggu Pak Sukir yang mau pergi ke Tegal.
tegal keladang. Nanggih wong kula niku ket wau niku pun kula sanjang ingaten lho Pak Ban. Namung niku Rama Sukombor niku nggih tetep mawon kula jenge budal diendek budal diendek budal diendek. Langkin lak kula niki mboten budal ten Tegal dicegati kali Pak Kombor niku. Rama Sukombor. Ya. Pun ngeten nggih. Pak Kombor. Nggih, Pak Ban. Wis ngerti sing tak dawuhne? Mboten angsal teramatan pinggir kali niku wae. Ayo. Ya oleh ning aja sampe ganggu pekerjaane orang-orang yang mau berangkat ke Tegal, mau melakukan aktivitas jadi terhambat mergo diendek karo Pak Kombor diberikan ceramah. Berilah tempat ceramah di tempat yang benar, tempat yang tepat. Aja ning pinggir kali, aja ganggu pekerjaane orang kayak gini. Itu yang saya maksud. Paham nggih, Pak Kombor? Oh nggih, Pak Ban. Nek ngoten kula benjing malam Minggu kula tak izin mboten nderek seminar. Kula tak dados penceramah ngisi dhamma di sana ten wihara nginggil mriku nggih. Yo, engko tak kei jatah Pak Kombor untuk memberikan dhamma di sana di wihara pada malam Minggu. Nek perlu engko tak umumno karena Pak Kombor iki ilmu wis kebek tentang dhamma, hasilnya ceramah, hasilnya diskusi dhamma, ngikuti seminar dhamma kesana kemari. Cek kabeh umat Buddha ning gone pahit gini kabeh teko ngerungokne ceramai Pak Kombor. Oh ngono sing dikarepno. Anje to kula niki gak ada ilmu niki lek mboten kula ceramahaken ten gini umat niku lah terus dos pundi. Sakjana sing penting itu juga bukan pengertian ceramahnya, itu juga ada. Itu penting juga, ning ana sing luwih penting mestine Pak Kombor. Loh, nopo sing luwih penting? Sing penting itu apa yang sudah dipahami, yang sudah dimengerti, itu wajib untuk diamalkan. Ngoten to, Pak Sukir paham? Nggih, Bapak. Lek kula niki selalu mengamalkan. Ngamalne apa? Lho. Ya kula ngamalaken niku wau nggih sakjane kula niki seneng-seneng mawon diceramahi kalih Pak Kombor niku wau tentang Pancasila niku wau nggih. Lah iya, nak seneng to. Apa ya wis mbok laksanakno Pancasila itu? Wong kowe mau cerita nek ngentit bayaranmu tinggal tuku rokok ngono. Iku enggak bener niku. Nek Pak Ban, wong mek titik wong duit-duite kula dhewe kula selempetaken ten gene celana tinggal tuku rokok kok mboten nangsal niku nek pinanggih Pak Ban dos pundi? Tidak boleh berkata bohong. Apa yang disampaikan oleh Pak Kombor iku ana benere, Gir. Terus berarti kula kelintu. Salah, Kir. Apapun dengan siapapun, dengan anak, dengan istri, dengan moro tuwa, dengan wong liya liyane. Kudune berkata jujur. Nek awakmu oleh bayaran 50.000 olehmu mereman, ya ngomong jujur ning bojomu oleh bayaran 50.000. Nek kula ngomong 50.000 niku dipek danten ya. Kula mboten saged tumbas rokok. Mosok kula niki bolak-balik nekne jagongan niku ngeliri rokoke
kanca mawon suwe-suwe kula niki nggih izin to Pak Ban. Mosok Sukir terkenal romantis. Gayamu kok romantis barang. Niku guyonane lare-lare niku lho Pak Ban. Kula makane izin kula niki lek ne anten bayaran titik-titik kula slempetaken niku nek jupados kula niku mboten diarani terkenale Sukir romantis. Apa maksudnya Sukir romantis iku? Sukir sing leke rokok mangan gratis. Niku tilo sing lare-lare iku. Oh alah. Jadi senengane golek gratisan kon kir. Nggih sajane nggih mboten golek gratisan. Ning mergo wong lelene pas gerakan kula ten wihara angkut-angkut watu dina minggu mantun konten kali ibu-ibu pandane niku dikai mangan ten gone wihara niku. Lah ya mangane kan gratis. Mantun konten wong kula niki nggih niku wau duwite kula entuk pira-pira niku dipek kali setor nih gane bojo kula mboten saged tumbah rokok. Terus ten wihara niku wonten sing nawari rokok niku biasane Pak Jegek niku. Ken rokok o iki lho, jubuk o. Nggih kula pundhut. Nyuwun sewu, kadang-kadang kula mundhute kalih. Damel engkin. Lha diparingi wong Pak Degek niku nggih kengken mundhut niku kula untut loro niku nggih mendel mawon. Lah ya iku apa ya kon jupuk loro ngono kuwi ana liyane sing ngerti, ngerti kir. Mula awakmu bener diarani Sukir romantis, Sukir sing penggaweane golek mangan, golek rokok gratis. Oh alah kir, kir. Langgeh ni kukulo niki arepe memperbaiki ilo-ilo ane koncong nonton niku supados kulo niki mboten diarani Sukir romantis. Makane kulo jeng itu bas rokok angge ni kulo mereman niku mau sing sepuluh wis ora penting. Sing penting niku kowe kudu jujur meskipun neng bojomu yo bener apa sing didawuh nih karo Pak Kombor mau neng awak mukir kudu jujur neng bojo apa maneh bojo ya nek memang jaluk duit dienggo tuku rokok yo ngomong jaluk aja sampe dientit-entit kaya ngono ki iku ora bener. Ah bener to tak omongi apa sing didhawuhno karo Rama Sukombor karo Rama Subandriya padha wong padha-padha ramane. Sampeyan iku Rama swasta. Lah ini kan Rama negeri, Rama sing resmi, jenengan durung resmi. Wis ora perlu resmi karo gak resmine. Sing penting sing diomongno, sing diceramahno, sing didamarsakno iku padha ajaran dhamma. Padha ae to. Nggih to Pak Ban. Ya ning aja maneh-maneh sampean ceramah ning sak nggon-nggon ning pinggir kali ning pinggir dalan sampai ganggu warga sing arepe kegiatan sing arepe nyambut gawe ya. Lek memang Pak Kombor iki pengin ceramah tak kok inggon kok sampean iso ceramah ning gone ibu-ibu wandani iso dama di sana ning gone arek-arek patria iso dama di sana ning gone setiap malam minggu ning gone wihara yo ngono yo nggih mboten napa-napa kula matur sembah nuwun sanget mateng Pak Ban Pak Sukir aku njaluk sepuro sampean tak ceramahi ning pinggir kali kene sampe sampean arepe aktivitas ning Tegal terganggu. Aku njaluk sepuro ning sampean Pak Sukir lan njaluk sepuro ning Pak Ban. Ya wis tak sepuro.
Wis, saiki monggo panjenengan bacutno kegiatan ning gone wihara. Pak Ban, kula nggih matur suwun panjenengan imutaken, nggih. Ya wis. Lek ngono ayo kabeh padha nyambut gawe dhewe-dhewe, mumpung jek isuk, mumpung jek sore, kabeh padha anu sing nang Tegal ya berangkat nang Tegal, sing melok seminar ya melok seminar, aku tak bacutno nang gone kantor desa. Nggih, monggo. Sepurane ya kir ya. Ya Pak Ban. Ah. Ya wis. Ayo. Dan so